الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. غير المحدوب عليهم ولا الضالين آمين. Nggih niki nderekaken kersa Habib Bidin Habib Muhammad Ba'dil sedanten para habaib teng mriki ingkang kula hormati nerasaken kitab Minhajut Thalibin kula badhe maos Kitabul Haji teng kitab kula halaman 34. Terus niki termasuk kitab kesangipun Habib Ali Al-Habsyi sahibu Simtid Durar niki kitab Minhajut Thalibin. Kula terangaken tentang haji amanat. Nggih, nak biasane tiang mati, nggih tiang mati kadung mboten haji, padahal status ketika hidup niku mampu, itu tirkahnya harus diantaranya dipakai haji napa? Amanat. Sampai kadang-kadang warise niku nakal. Gus rasa kajeno saiki larang 36 juta, nek mati wae kaji amanat. Haji amanat 12 juta, Madura wani 6 juta. Sekon saya sugeng niku hajine kula larang bebas. Dindani mati mengke kaji amanat. Regane langkung napa? Murah. Biasanya nak murah niku sah napa mboten sah? Tapi niku mumpun populer kan kaji amanat. Tapi niki kula bali nerangno kajine makdud. Jadi orang yang sakit yang secara lahir itu tidak akan napa? Sembuh. Niku sakjane mumpun saged dihajikan yang hidup. Dados ra usah ngenteni napa? Mati. Niki penting kula aturaken karena kalau dia masih hidup ikut memutuskan sebagian hartanya untuk haji, berarti dia untuk ganjarane niat, ganjarane komitmen. Tenak kadung mati niku sing niat itu keluarga. Ya bae kadang ora duwe mental kepengin napa? Haji. Cara malaikat gaji kan rodok rugi wong ora niat ke haji kok untuk ganjaran haji. Wis kadung napa? Mati. Lah niku kula waosaken saene niku nak jenengan di keluarga sing wis rapotongan urip, nggih. Wis rapotongan urip. Niku di makdubno napa? Makdubno. Dados niki kula waos kitab Minhajut. Bismillahirrahmanirrahim. Anna usani istita'atu tahsilihi bi ghairihi. Dadi anna usani uta werna kang pamimpin bidho iku istita'atu tahsilihi, iku kemampuan ngasilno haji tapi oleh ngasilno bi ghairihi sebab pelantaran liyane wong. Faman mongko te sapane wong mata mati sapa man wa fi zimmatihi lan khali iku ing dalam tanggungane man hajjun te haji wajib mongko wajib opo lisjaju ngajekno andhu saking mayit mintir katihi saking tinggalane mayit. Terus teng mriki wal ma'dub al ajiz anil haji dibakas ma'dub. Dados niki sing dereng populer nggih, dados nak wonten tiyang stroke wis ora potongan napa urip, paham nggih? Niku keluarga harus memutuskan dia disuruh niat napa haji, dadi ra usah ngenteni napa mati. Terus kita iso pesen tiyang Madura napa wong Medan sing nang Mekah kan napa ngajekno. Lah nandene takok nak mabrur 20 juta nak asal kaji 4 juta gitu kok niku pesen order napa. Tapi niki kalian hormat Habib Ja'far kula menangi ngawas sama beliau teng mriki nggih kersane kita untuk barokah fikih nggih ya untuk barokah wali nggih untuk barokah napa fikih. Dados cerita haji makdum ngeten. Nabi itu kan luar biasa wa kulluhum min rasulillahi multamison ghurfa min al-bahri aw rasfa minat. Dados ngeten. Nabi itu ketika numpak onto kalian fadl di sana berfadl di ab itu dicegat kalian imro'atun min khusam ini asal usul fikih ini imro'atun min khusam wayu fadl ganteng lah ini imro'atun min khusam badai tangklet ya fadl itu canom ya pelirik-pelirian tapi Nabi dibelokno itu dipalingkan supaya radelok cawedok ini cawedok ini tangklet. Ya Rasulullah inna faridotawa ala ibadihi atrokat abi syekhon kabiron la yastati'u ayas buta ala rohilah. Niki sayang sekali ya Rasulullah engkau haji dan keputusan fardu haji ini bapak saya pun sepuh. Kulo ngerti bapak kulo kepengen haji tapi saat ini pun buatan sakit. Apa dia harus saya hajikan? Terus Nabi menjawab umpama bapakmu dihutang terus buat sahur cukup taura. Ya cekap ya Rasulullah sementing di sahur. Lalu saat dihutang ini ibadahnya di sahur buatan istighfar, paham ya? Padang wong sementing istighfar kabeh beres utang kok istighfari. Utang kok
disaur, sholat kodok subuh ya kodok, saya lagi nopo ngaji, gak ngaji mau istighfar. Akhirnya dewe Nabi ya cukup fadainu wa ahakku bil kodok, mulanya utang bi urusan pangeran wajib nopo disaur. Ini kok Imam Bukhari ngebabkan bab ini itu sampai 3 kali. Setunggal di bab no babul futya fitorik, bab takok ning dalan. Terus kiai ora usah jaga imet teman-teman Nabi ni wak sayyidul awalin wal akhirin. Dicegat wong ning dalan ditakok iki ya jawab. Ora kok terus gak sopan takok kok ning dalan. Nah sampean kiai latihan wajib kon mulai. Selain tok sowanan iso sinau sik. Terus gayane takok ning omah, takokan sik, jawabe ning omah. Mergo ndek kesempatan nopo? Mutolaah. Namun untuk gula 2 kilo, 3 kilo kan lumayan. Sing jelas itu kesempatan apa? Nabi segampang itu dalan nonton takok gitu jawab saat itu juga. Melani Imam Bukhari ngebab noniku babul futya fitorik, bab memberi fatwa di jalan. Ya liya, wana ning dalan nonton takok jawab. Dijajal ya, sing gampang-gampang lah, sing angel-angel ruwet. Terus niku akhirnya dijawab. Terus nomor kali riyen niku yo nyuwun sewu lho. Takok yo sak kecekele. Ora kok pepe wong wedok ape takok terus mlibat ngongkon wong lanang. Wong sing di masalah wong wedok kok sing kok takok wong lanang. Terus riyen niku yo segampang itu. Beragama niku gampang yo pokoke sak keneke. Ya terus ini penting kula aturaken terus Imam Bukhari ngebabno niku kitabul futya fitr. Terus Imam Syafi'i ngebabkan begini. Istitoah niku memasukkan istitoah bil ghairi. Ya mbake nyontone ngeten, ada orang valid atau orang setengah mati atau sakit parah. Dia kaya raya. Yuqalu lahu astati'u an abniya hadza yitar. Saya mampu membangun ini rumah. Padahal tiang ini setengah setruk. Karena dia punya uang untuk artinya untuk dikatakan mampu itu tidak harus kamu sendiri yang mampu, tapi bisa saja karena kamu punya uang menyuruh orang lain untuk bangun rumah, dan itu bisa dibahasakan mampu bangun rumah, padahal kita raiso nyekel cetok, raiso macul, raiso ngecor. Lah haji itu syaratnya mustate, maka siapapun yang sakit tapi secara finansial cukup, maka tetap wajib dengan cara menyewa orang yang menghajikan. Dan selain faktor riwayat imro'atun bin khos'am, perempuan dari khos'am tadi, juga ada logika bahwa untuk dikatakan mustate itu bisa melibatkan uang. Kados tiang sakit parah, dia bisa mengatakan astati'u an abniya hadhihi dar, saya mampu membangun rumah ini. Padahal macul era kuat, mlaku wae era kuat, tapi duwe sak miliar. Timbang kowe macul tapi kerene ra karuan. Iku bangun gubuk e ora kuat. Mau kuat yo pringe tangga sing digo paham. Rodo masalah maksudnya. Nah, dados niku kearifane Imam Bukhari ngebabno babul futya fitorik. Terus Islam niku nggih segampang niku. Nabi ditangkleti tiang teng dalan, ya Rasulullah bapak. Itu kan kula tak cerita sedikit. Pas haji diferdukan, niku yang ikut haji itu 114.000. Sopo sing ra ngenes kabeh kepengen roh carane haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus cawe dok ning ngenes wong sakmono akeh haji kok bapakku gak melok. Mulane Nabi terus dicegat. Dicegat teng dalan. Ya Rasulullah, sayang keputusan Allah Ta'ala haji wajib niku kok bapakku lompon sakit. Terus niki kula suwon sing gadah keluarga sakit ora usah ngenteni napa. Mati nggih didorong ben haji saiki mergo mumpung cek urip dia ikut terlibat iku mutusno. Ya wis sing inovane dol, ya wis kari sing tuwa iku dol. Sehingga Allah mencatat dia memang ingin haji. Tapi nek dekne ora melok niat terus mati, ahli warisnya ngajak no, aku mau prosedur beni somaris. Paham ya? Langkau nawangi ditulis kaji, malaikat protes. Ora tahu niat kaji, gua ditulis kaji. Benten nak ijek urip lumayan urun nopo niat. Yo sing kebuku sing kuru iku don. Golek sing paket mabrur 20 juta lah. Mulko yo kadang yo ono babi ayo. Neng gonku iso 12 juta mabrur nak 6 50-50. Kacau. Nak 12 juta tak golek ono sing khusyuk. Nak 6 asal-asalan maksudnya. Ribet. Ya tapi wau pangeran iku arhamur
Akhirnya ini mana sing ditompo ke kadang ibadah nu sing tenanan ditompo ke kadang sing rapati tenanan ditompo ke kadang. Dia kata ulama sing na ibadahku santai. Mergi yakin Allah iku apian. Napa Allah iku apian. Nggih kula terusaken dados makdzub nggih. Wal makdzub utahe wong sing lemah al ajiz kang apes anil haji sing haji bi nafsihi klan awak dhewe neman in wajada ujrata man yakhuju an hubi ujratil misli lazimahu. Lah ini sing unik teng bab fikih, niki sing rada aneh, fikih radi aneh. Tapi kaya aneh ra aneh tapi iki dhewe ulama. Kabeh para habaib dawuh Imam Nawawi wali kutub sing ngarang kitab niki. Walau bazala waladuhu au ajnabiyun malan lil ujroh lam yajib qabuluhu fil asab. Dadi wong dikajekno wong ora wajib nampa, mergo nak bangsa duwe iku potensi suatu saat diudat. Ndak padahal sing ngekek ya anake dhewe. Niku ora diane. Tapi nak walau bazala waladu at wajib qabuluh. Wa kadza al ajnabiyyu fil asab. Tapi nak anaknya mendingan Pak, aku apa yang Mekah, kok kau tak kajek no? Aku sih ngajek no jenengan, ini wajib ditompo. Tapi nak mending Pak jiran tak kayak duwe. Pokoknya nak rupo duwe, ini aku fakih, aku kok lucu. Pokoknya darah ini ura wajib ditompo. Mereka fungsi duwe, aku gampang dieling, eling. Kadang uang salam ketemplek kiai Habib satu saya uang tu, aku menjaluk swargo. Jadi fungsi duwe, aku duntuk. Melainkan salam ketemplek uang hati-hati satu saya uang tu, jaluk. Beb tak pangestune dongakno toko kula laris badine milyatan jebule mau 100.000. Kowe mosok muni nak sak milyat mandi kan yo ora pantes. Kiai iki ngoten, kula anggere salami templek wong sregep curiga jebule ape nyalek. Aduh. Mulane kula kadang bengi medhit ku seneng. Gak ribet gak kakean pesen, medhit kok pesen. Maksudnya sampean tak latih dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing bener. Kena dilomani umat yo sing seneng. Piye-piye umat sing lomo iku anut didikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek di umat medhit ra tau salam templek yo sing seneng, gak ngebot-ngeboti hisab. Sepoke urip nggih to nggih. Lah sampeyan tak nyongan-nyongone aku tak tampa bareng ning akhirat nuntut. Eling lho Gusti tak songoni kembu swarga. Lali aku. Lah piron? 100.000, 100.000 ora iso go tuku swarga. Ribet. Lah lah nadoro fuke jeneli idzomil minnah potensi diundat mlane bangsa lewat dhuwit iku tidak wajib diterima dan otomatis ora kok wajib nopo haji. Dadi misale sampean kiai dikai dhuwit wong, jiran kula kajekno tidak wajib menerima. Mergo nak rupa dhuwit wil idzomil minnah, nggih maose li idzomil minnah. Mergo nak azmun iku balung bahasa Arab ya rada ruwet, azmun iku balung nak idzom iku gedhe. Dimanjen bahasa Arab itu olah awalnya kibron itu sombong, nak kibron itu gede. Bahasa Arab itu rodok ruwet sidik-sidik. Manjen orang melok di bahasa tadi kis anut mawon wah, anut mawon orang melok di bahasa. Ya terus niki fakih sing unik niku, andekan anaknya atau orang lain mengasih uang untuk upah yang haji, mengupahkan orang haji untuk bapaknya yang sakit itu tidak wajib diterima, karena potensi diundat. Mereka ikhlas wonten batas sih. Kulo nus pengalaman ikhlas wonten batas. Kayak dia kancam larat, dia di rumah gini pondok. Muni kue ikhlas, bareng kue sugah kue eling. Terus narip, aku tangi sak miliar. Kak ono, kak eling di tak rumah aku. Jadi ikhlas kue ono durasi ini. Ono kedaluarsa nih. Tapi nak kue re terus nus kancam ikhlas. Kue golek no bojo kancamu iku ikhlas. Nak entok melek. Suatu saat kue entok ayu dia entok elek. Kok pengen aku di sini gue lekno keton beb gue lekno sing tok lah maksudnya ini cerita bener Imam Nawawi pokoknya bangsa duwe iku mas masalah gue dia konco akrab di sini di rumah ikhlas gak sama di rumah suatu saat kancamu suge numpak alpat gue ngontel gue nak nganti gak utang atau gak jasa top tenan wali tenan tak daftar no yakin tak daftar tapi kemungkinannya itu kecil mesti ngeleng-ngeleng bisa tak rumat saiki lali uang nggih mesti dongkol tuh niku minnah mulane surep ku sanut Imam Ghazali lan ulama-ulama wis mulane kula bolak-balik cerita wonten wong melarat zaman sugih kancane wakeh bareng zaman melarat itu ora ono kancane ora ono sing nili dene ngelus zaman sugih dure ini aku melarat dure ini dikandani wonten Habib Alim dikandani
Ya malah penak ngono to. Kowe saiki kuli bangunan. Anak kancamu do rene malah nggo tontonan to. Dhisik sosialita ning hotel ning mall. Suatu bareng melarat kancamu sing sugih tetep niliki pas manol ning pasar disentaki wong. Ayo kowe milih ditiliki apa milih ora? Milih mboten. Paham ge? Dadi uripmu nganggo ilmu. Nggih ngangge napa? Ilmu. Mulane kula sering didhawuhi bapak, ha. Ngelola wong seneng iku luwe angel timbang ngelola wong gedeng. Wong gedeng wong liya ben wong liya. Nek wong seneng ribet, ngundang, ngatur, ngejami. Nek ora kecewa, ruwet. Wong gedeng wong liya selawase wong liya. Wong seneng ku ribet, ngelola wong seneng ku ribet. Ya tapi ku barokah jenenge wong seneng tapi ya ribet sithik-sithik. Artine ben sampean urip ku sing seneng. Ketemu wong seneng ya seneng, ketemu wong gedeng ya seneng. Sekolah bolak-balik matur. Gue nak lagi nenengan mbek bojomu iku enak. Sanggep wae biaya murah. Anak nenengan ora ngajak ning mall, ora ngajak mlaku-mlaku. Alhamdulillah. Anak rukun iku malah njuk. Njuk mlaku-mlaku. Berarti pas seneng ya apik, pas ra seneng ya apik. Maksudnya tak latih syukur sampean iki. Lha iku dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khairun in asobatul na'ma syakara fakana khairan lah wa in asobatul balwa utawa darra sabara fakana khairan lah. Dadi wong mukmin apik terus. Untuk nikmat syukur ya apik, untuk balak sabar ya apik. Belajakno bojo ya ibadah, duwe amuk sabar ya ibadah. Saiki milih ndi, ibadah berbiaya apa ora berbiaya? Ayo jawab. Ayo milih ndi? Milih sing biaya apa sing gratis? Nah, nak gratis syaratnya tunggu bal-balan sabar. Niki ijazah, oke? Okay? Ayo meni kobilna. Santri-santri. Siap ya? Apa Pak Pri? Mau. Mau sabar atau mau damo? Biaya. Biaya, lana rati duit. Nah, niki kalian hormat Habib Ja'far, niki spesial kalau betul kitab Jami'ul Usul Fil Aulia. Niki maus kula maus niki kitab niki sering diwaos para ulama termasuk diwaos Habib Lutfi, diwaos hampir semua tarekah. Niki manhat-manhat sing dilambai Habib Ja'far, dilambai para habaib, para kiai ngelola daerah kados Indonesia. Saya ulang malih, ngelola daerah kados napa? Indonesia. Niki kula waos mawon teng kitab Jami'ul Usul Fil Auliya halaman 265. Mun asih rada kitab angsal difoto. Nah niki angsal di-share Habib Muhammad perkara kitab ya napa? Nah niki angsal diser wong. Maksudnya kita pedo ampun raine kula. Maksudnya kita pedo. Kula waos iki. Kula waos arepe khatam mengke kula maknani tetes sing ahli Arab ben pun. Wa hawwa ta'ala ila Daud. Nggih, Nabi Allah taala paring wahyu teng Nabi Daud. Lamma anifa min mujalasati ba'dil fusak. Karena Nabi Daud agak angkuh tidak mau ngancani tiang-tiang fasik atau nasihati tiang-tiang fasik. Wa nahahum an majlisi wa'zi. Dados Nabi Daud pernah bikin pengumuman sing oleh ngaji sing bersih tok, sing fasik ra oleh melok napa? Ngaji. Dadi ngaji disterilkan dulu ra oleh fasik, rai-rai mesum ra oleh. Terus Allah taala dawuh Nabi Daud, mboten iki wonten kitab, mungkin ora percaya difoto. Difoto, diwaca, terus dipigura jimat. Ya Dawud innal mustaqim la yahtaju ilaika. Wong saleh ora butuh kowe, durunge ketemu kowe wis saleh. Wal mu'wat utawa wong sing bengkok idza lam tuqimhu falima arsaltu. Lah nek wong bengkok-bengkok kowe ora gelem dandani, lah gunane apa ketak angkat dadi rasul? Rasul kok nganggur gak gelem apa? Dandani. Terus fa'at khalahum fi silki julasai wa jama'ati ifadati. Akhirnya orang-orang itu boleh ikut ngaji. Falai tasyi'ri hal min qa'idin bi kufri dzalamati wal fusak hatta yutradu bil ya'si min ilaji amradihim alqalbiyah. Wa hal wudi al irsyad wasiyasa illa lil mu'wat addol. Wa hal yalzamu ayyakuna jami'ul napa mulaqqani nabi dzikri ahlan ditarki wat tajrid wal istiqamah. Saterusé terus dhewe kitab niki wa hadhihi siyasa al hasanah masa alaihal masayikhu wassalaf wal mursidun wa atbaqo alaihal mutaakhirun di ghalabati ra'fatihim wa tamawuji rahmatihim ala amatil muslimin.
Wa in kunta fi syakkin mimma bayyana farji ilal ihya wal minalil kubra wa tabaqati sufyah li sya'roni. Terus niki cerita kiai-kiai Indonesia niku zaman Wali Songo ngantos sakniki niku wis mulai kancanan pejabat sing kadang yo ketangkep KPK, mulai kancanan tonggo sing kadang terus kecekel polisi mergo nyolong pitik. Kadang yo bina wong sing ora tau ngopi mbek bojone ngopi ning warung mergo ora daftar sing ayu, macam-macam lah tiyang niku. Wis pokoke lah terus nak kowe dakwah ngenteni wong soleh tok, ana sing ora tau marung tapi meneng rasani wong gawe nyalahno. Terus macam-macam lah. Dan niku dawuhe ulama-ulama tetep kita bina nggih, napa tetep kita bina piye-piye ku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah terus nak menyangkut kehidupan pejabat atau kehidupan sosialita sing alit-alit. Wa qalu la ba'sa bita nawuli ba'di syahawat al-mubahah li nafsi idza du'fat anil qiyam bil ibadah. Kama annahu la ba'sa bilub siyab al-fakhirah izharon li ni'matillah wa kama annahu la ba'sa bi akli tu'am al-ladzid wa syurbil ma'il ladzid al-barid li aslis tijla bil a'dha li syukri bi azmin wa quwatin kama alaihi sadat asyadiliyah. Faqad kana al-arif asyadili yaqul li ashabi kulu min atyabit ta'am washrabu min aladzi syarab wa namu ala auto il firas wal basu al yanathiyab wa aktsiru min dzikri rabbikum fa idza amila ahadukum dzalik wa qala alhamdulillah yastajibu kullu udwin minhu li syukri fi khilafi ma idza lam yafal dzalik fa innahu yaqul alhamdulillah wa innahu wa indahu ismi izazun wa ba'du sukhtin ala maqdurillah. Dados cara mazhab Syadzili, nak isam syukur nak kelambenan apik, kelambenan apik. Nak isam syukur mangan gudeg, mangan gudeg. Isam syukur nyate-nyate. Timbang mangan sego mambu, gayane muni alhamdulillah tapi sistem tubuh Anda menolak. Suwarongan murah panase ra karuan muni alhamdulillah tapi kulitem iku gudigen. Muangan sego jagung rondok mambu gayane muni alhamdulillah bar mencret. Iku ora oleh. Sistem alhamdulillah harus diterima oleh tubuh kita. Maksudnya kitab mazhab napa? Mazhab napa? Syadzili. Maksudnya ngaten sampean ngiyai iku ngelola wong melarat nggih monggo, ngelola wong sugih engkek nggih monggo, setengah sugih setengah melarat nggih monggo, sing tanggal 6 sugih tanggal tuwek melarat nggih. Sohibul kredit biasanya kan sugih ana wektune. Angger waya tanggal tanggal melarat. Engko nak tukang nagih wis keliwat tanggale sugih nek mlete meneh waya tanggal melarat. Nah, dadi melarat sakniki bisa diketahui mergo napa? Wonten tanggale. Terus niki kula cerita-cerita kenapa para wali-wali kita nyun sewu yo ana wali sing senengane ning hotel, ketemu wong-wong sugih, pakanane enak-enak, durung desa wae. Wali kok amin mangan enak amin ngene-ngene. Iku yo ana elmune. Abdul Hasan Asadili itu muti-muti macak ganteng, pakaiane apik. Ditakoki, "Kenen apa jenengan macak ngono?" Ben santriku ora mikir nyangoni. Dadi kabeh ana elmune. Dan sampean tawaduk numpak ontel klambine elek masih ora jaluk santrimu yo mikir, "Kenak kiai ku ngeban iso muleh ta ora?" Wes ontel aja ngeban. Ngel-ngelo tiyang kan dikon bayar iku ontel. Nanti kon bayar iku yo ribet. Terus niki kalau spesial hormat Habib Ja'far niki di mengke wonten sing moto, sampean moto Pak Priyo? Supriyo. Siap ya. Difoto, disinaoni, dipigura, nggo jimat yo. Terus niki cerita-cerita tradisine ulama-ulama riyen niku logikane niku yo piye-piye iku tanggamu warga Indonesia, supaya keadaane didi dibina. Malah sebagian riwayat Nabi Dawud didawi man radda li abikon katab tuhu jihbidan. Wong sing iso balekno wong belok sing minggat sangko aku, tak tulis ulama gede, nek iso nobatno wong fasik. Mulane sampeyan aja kaget nek ana tokoh terkenal nobatno preman terkenal, ya aja kaget. Wong gak ramelok nobatno komen. Lha iki sing terakhir kula waos halaman 58. Tulis Pak Supri. Kok di apa? Di foto halaman 5 pinten? Niki terakhir niki. Soben pun ngaji normal niki. Ngaji wali niki. Banyak kitabnya jenenge Jami'ul Usul fil Auliya, mboten
Jadi badhe ngaji niki normale nggih. Ya wali yes, normale tapi kena apa. Niki kula wasi. Bismillahirrahmanirrahim halaman 59. Ra'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Nuhan alaihi salam dawuh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Wa malakan baina yadayhima. Faqala law alima Nuhun min qaumih kama alima Muhammadun alaihi salam min qaumih mata'a alaihim. Geniku la tazar alal ardi minal kafirina dayar. Terus ngeten. Tiang misalnya lagi kafir. Di sistem tubuhnya dia kan ada sperma. Lisa wae sperma kedua, ketiga, keempat itu calon tiang mukmin. Nah iki mbok dongakno mati, berarti calon generasinya yang mukmin juga ikut mati. Nah di sini sirine kena apa Kanjeng Nabi ketika ana wong kafir ape nyiksa beliau, padahal jelas-jelas kafir sing kepengin bunuh beliau, malah Nabi donga Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lam. Iku sirine mergo ana nasamatan sing suatu saat ada turunan sing suatu saat napa mukmin. Tapi Nabi Nuh yo ora salah karena Nabi Nuh ketemu wong kafir sing didelok gene iku turunane ora ana sing ape mukmin. Nah terus niki. Walau alima Muhammadun alaihi salam ma alima Nuhun ma amhalahum tarfata ainin walakin amhalahum li ilmi anna fi aslabihim ma yu'minu wa yas'adu bi liqa'i rabbih faqala Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi sirinya kenapa Nabi itu habis disakiti kayak gitu, bahkan malakul jabal usul apa diberi nopo gunung, tapi Nabi malah donga Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun, karena Nabi tahu di sistem tubuh orang-orang itu ada calon turunan-turunan mukmin. Kalau saat itu mati berarti generasi yang akan datang ikut mati. Padahal itu calon mukmin. Terus niki bentuk hormat kula teng Habib Ja'far, teng keluarga mriki, keluarga Al-Kaf, Bahkil, keluarga Sekaf sedanten ingkang kula hormati. Niki kitab ingkang diwaos para habaib, para kiai termasuk sing damel rutinan Habib Lutfi, jenenge kitab Jami'ul Usul fil Au Liya. Foto ya. Foto saiki tengko, saiki aku langsung mulai kiai aku. Foto, foto. Mas nak keliru. Engko moto gambar iki. Cek di sebuah foto Lagi lagi ni sampai ke situ. Mau kamu ilah tahu? Terus niki clear ya dados kersane napa kumpul tiyang sae nggih sae, kumpul tiyang mboten sae sing niate bina nggih napa sae, sing elek kumpul wong fasik mergo katut lha kok elek. Niku ora bina jenenge, pancen butuh fasike bendi kanca. Niku kerja sama jenenge mboten napa bina. Terus niki mazhab-mazhab Syadzili nggih Naqsabandi sedanten niki didawaken teng kitab-kitab napa Ajamil Usul fil Auliya. Terus waqot kanal Arif Abdul Hasan Asy-Syadzili qaddasawu sirah yaqul yang bagi lisa ala yak mural murid nggih biram yid dunya illa ba'da ayyumah hidalahu bisaton qabla dzalik yazkuru lahu fi ma yakhsuru lahu min anwa'i tafarrudat alilahiyah taqarrubat alilahiyah wal lataif arrabaniyah wal ulum alla dunia. Jadi ana wong lagi seneng dunya ya aja terus kok ninggal dunya kabeh, kok kaget ambek napa Islam. Bikin sarana dia tuh nikmati Islam dulu. Nikmati salat tuh di atas harta, nikmati ibadah di atas segalanya. Nah, iku lagi mbok latih kok sithik-sithik, aja mbok langsung mbok latih biromyit dunya. Terus intine kula kepengin
piye-piye Quran nggih, kula cerita sithik tentang ilmu Quran. Allah Ta'ala ku kadang nyifati dhatinu sederhana. Aku iku pangeran. Pangeran ku apa? Allazi at'amahum min ju'i wa amanahum. Menawa pangeran ku yo nek aku lesu tak kei mangan. Kamu dihilangkan dari rasa napa? Takut. Misalnya kowe urip zaman PKI, zaman dhisik Belanda kan yo ribet, setiap saat ada ancaman pembunuhan. Saiki kowe iso turu ning gerdu nglekor. Iso cangkruk ning alun-alun aman, yo ono polisi, yo ono dungo, ono macam-macam kan yo kepenak alladzi atamahum min ju'i wa amanahum min khauf. Mulane Islam yo gampang, mulane ayun Islam yo khairun ya qal itamu tu am Islam piye? Sangger mangan-mangan yo napa? Islam. Segampang iku. Lah niku madzhabe Abdul Hasan napa? Asy-Syadzili. Nggih, ngoten mugi-mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.